Iki nggak bisa memudar Mas, ini nggak bisa memudar teman-teman loh. Iki nggak bisa memudar teman-teman, tetep warnanya kuning. Kok apa jenenge ngono kece? Udu sing imitasi rasa memudar kok apa jenenge? Lali kok aku mau ki wis eling lho. Kok apa beb lek ngarani mang? Sing nggak iso pudar warnane malah kok apa? Jenenge? Alah mau. Yo, welcome back to my YouTube channel Kencana Ratu Ijli. Bakul emas, bakul emas, oleh-oleh pernak-pernik, Mbak. Cucu, Cik Nom bercucu, lagi itu kok boneka aku juga. Ini pernak-pernik kayak bakul emas, bakul emas. Nah, bakul emas ya, emasnya gak iso malih ya Mbak ya, tapi imitasi ya Mbak ya, titanium loh, bakul emas toh, makanya lek TKW Hongkong gak emas ki aja dikirone sugih emas, tukune imitasi nang pasar ngene iki lho cah, ngene iki. Engko kadung diruampek diodol-odol ya toh. Kayak nek kuwi niki imitasi cah, lek tuku ya nang kene iki giok ya Mbak, iki nggih terapi. Iki. Ngene iki piroan sih? Tapi aku duwe kok sing model-model ngene iki. Aku duwe ngono kuwi. Sing iki lho pira ya? Tapi ki nang gulu beler lho iki. Sing ngene iki beler. Lek sing ngene iki enggak. Yo ki cincin iki lho, mramong to, mramong iki enggak bisa pudar ya, Ce ya. Titanium enggak bisa pudar ya. Makanya kalungku lek tuku ke pasar kene aja dikirane emas. Engko kadung dirampok, dodol-odol. Iya toh. Makanya lihat TKW Hongkong itu belinya di pasar-pasar gini gitu bes, jadi ojo dipercaya kalau Mbak jawabannya nanti Mbak Wonosobo Mbaknya, kita cari-cari di ujung sana itu bakul emas juga masih ada di sana. Lihat tuku kok keri-keri kini pasar tradisional Fayun ke daerah Mongkok Hongkong Bele. Hongkong duduk Taiwan ya, duduk Taiwan, Hongkong. Kita itu ada di pasar tradisional Fayun ke Hongkong, Mongkok. Ya, di sana itu jembatannya 1000 bidadari kepesing. Ala ndek nginane mbok gendut tuku rong hap to. Jebule pencet nang pakai ngono kuwi. Lah batenku tak nggih apa? Lah kowe tuku iki mbok nggih apa ngono. Ya dipangan lah, hose kok monggo liko mae monggo san monggo. Iki pencet aku ki ngono. Masa deloken to ngono bahasa dibuka pencet. Ayo ya ngoncungi ya ngene iki. Kadung tuku rong hap lho, Beb. Lah kene tipes apa ya, Gek? Delok. Atuku. Yo. Orang balik rene lho. Aduh ndek tengah-tengah kok balik rene kana apa kene ngono. Oh iya. Wes sem delok rono to, ayo lek no. Timbangane wengko kepesing. Kita anu shopping geler sama Bu Pipa. Shopping. Oke. Thank you lo. Shopping. Nah, iki nang pasar koyo ngene iki lho, ramene pasar. Nah, gak tuku make up ijik lo pasar sana yo, pasar tradisional Mongkok
Enek mobil Jeep. Rupane pink iki lho apik mobile. Nang Indonesia nek mobil ngene no tenan apik tuku. Mobilnya apik to ngene iki kaya mobil. Oh iki sing modelane Katana lek nang Indonesia. Tapi nang Indonesia kan serene. Ayo lihat tengah, Beb. Lah iya. Arep nyoteng bakul emas sih lek nang tengah. Loh, duren. Oh. Di pasar sini itu banyak yang jual emas ya teman-teman. Banyak yang jual emas imitasi. Ini sepanjang jalan sana, sepanjang jalan ke sana tuh banyak. Ya tuh, ini di sini banyak yang jual emas imitasi. Jangan salah. Kalau TKW Hongkong pakai emas-emasan itu jangan dianggap semua emas. Nah di sini di depan ada jual emas, di sampingnya bakul buah. Loh, tuh emasnya ini nggak bisa memudar, mas ini nggak bisa memudar teman-teman loh. Iki nggak bisa memudar teman-teman, tetep warnanya kuning. Kok apa jenenge ngono kece? Udah sing imitasi rasa memudar nah kok apa jenenge? Lali kok aku mau ki wis eling loh. Kok apa beb lek ngarani mang? Sing nggak iso pudar warnane malah kok apa? Jenenge alah mau iya. Nah ngene iki emas murah iki sampai harganya $30 $50 dua ya. Kalau ini beda harga, kadang ini harganya ada yang $100 itu setara 200.000, kadang 180.000 itu juga nggak bisa memudar. Loh iki masku ya kok fayun ke mongkok jadi aja dirampok. Lek mau rampok ki mas imitasi kadung mau edel-edel guluku loro kabeh. Loro kabeh ya beb ya lek diodol-odol. Karuan ngene kalungmu tak jaluk tak kekno. Ojo disebrut-sebrut. Ya Cek ya bener ya. Iki ya kok kene. TKW Hongkong rata-rata masih imitasi ya, ki enggak memudar. Ngono lho. Pokoknya mas beneran nanti dirampok. Iya, nanti dirampok kadung dirampok tuh boleh mas imitasi. Loh, Mbak Hong. Loh, oke sing Mbak Hongkong, Mbak Hongkong, cece ku. Oke sing tuku itu ngono. Iki Budis. Budis. Loh kan. Jonggumunan ini di pasar ini. Loh, di pasar. Oh ya, di pasar. Jangan salah, ini di pasar. Iki pirawan sih iki delokne. Koko liko kejina. Sakauman. Oh, Berapa? 391 kalau $100 3. Singa tam taong o sao tayo mah. Tapi putih. Ya. Ini 103. Di kota hai mah mah. Lah tulisannya lo di encep nama ngisor ya. Oh iya, liko hal itu. Siha kok, liko siha. Oh my kolega. Oh, siha am. Oh. Lo, di kadung lo kok raketok. Kadung lo raketok iki lho. Belgedes terus lho. Bukan di sini. Mungkin ada di sana lagi. Lho, kadung lo raketok iki to cah. Boleh nah. Iya. Karena kok ya tuntut saya. Ya mau jongki aku. Aku mau cah tekan kita nepeji. Sebelah sana masih ada Ya. lagi nggak ya? Heeh. Modo champion de canto apa boleh. Jajal beb. Sing jongti no lho, sing kaya kuwi sing enek putih-putih jadi
Aku beli emas jangan dikira emas asli ya, ini imitasi. Imitasi untuk Loh, iki godi nggak mengangkat lo, tak cedek nih. Lo cedek iki emas lo iki. Emasnya mas godi, mas ipit. Mas ipit. Iki ini kok ya mau jongti ya yong ah. 呢個長啲啊， Oh, chi jongti ho. 係啊，長啲啊，長啲啊， Hay ya, hay ya. 呢個想睇係嘛？ Heeh. Jongti. Kowe tuku ra beb emas lo, Beb. Mas, Mas ipit iki bakule mas. enggak ngarani. Mas iki gak. Mainan peluk-peluk ini. Lho kan jongti oke lah liko lah ho. 一個夠啊？ Ya toh. 我扣實咗喎，要扣實佢啊！ Heeh. 要扣實佢啊！ Kau sat ya kau sat kowe lah. 扣實佢啊！要唔要鬆啲啊？ Songti aku. Pongo songti ya. 得啦， Dia aja miring-miring kena para. Oke. Nah, jinsin dengan kita. 39蚊。 Oke. Loh kan. Loh iya jelas. 仲要咩？ Kamu you ah. Nah, 500。 enggak. Mau kelambine mau piro mang berarti? Potong $5 loh, mean jadi $75-an. Ya kan? Heeh. $75-an. Ini semar mesem, Mbak. Ya makanya lek TKW Hongkongnya aja dirampok, lek mau rampok imitasi. 400呢度。 Oke Pak, oke, thank you. Loh. Delok oh, Mbak. Berarti kok dirampok. Lah makanya tak gaekne vlog iki Mbak, TKW Hongkong aja mau rampok ya guys lek nang Indonesia. Karena masih imitasi, karuan di Mbak, masmu tak jalut. Kekne ya timbang dedel lho. Lho. Heeh, tak wehne ora usah berot-berot. Kan banyak ini yang komen dek vlog aku, jarine masku ki api asli. Iki masih imitasi aku ngomong kayak gitu. Sampai tak gaekne vlog iki lek ya wis to. Gitu benda dirampok ya. Ngono ngono lho. Jadi gak apa-apa iki masih imitasi gak lek Mbak. Pokoknya ngene, sampean TKW Taiwan apa Hongkong, wis gak sido Mbak, rasa dirampok. Imitasi. Tak wehne ae ngono. Wis tak gekne vlog Mbak aman nang Indonesia. Lek ngomong aku TKW Hongkong duduk TKW sugih, duduk TKW Arab Saudi. Lah Arab Saudi kan otomatis kan Mas ya. Mas asli lek Arab Saudi. Indonesia orang Mesir. Tapi kan tak kene vlog wis viral Mbak, tenang aja. Wis tak kene vlog viral, aku dhewe ya lho buktine saya nem tuku to, no. Tukune nang tokone pasar, lho udan-udan lho sampe tak kene vlog. Ya to, iki yo palsu iki, pelsong. Lah iki malah pelsong ya to. Iki yo Nempel song-song. ya wis yo. Nang ujung kono ya jek enek meneh. Lah ngono ya, sementara itulah Mas Pelsong ya, saya akan meneruskan perjalanan kita. Jadi ndak hujan-hujan, iki hujan loh guys ya. Iki hujan ya, banyune kok langit ceblok wis sampai ngono. Di depan sana itu saya nggak ujung ya, sudah 2. Pokoknya di Pasar Payunke Mongkok nih ada yang menjual emas imitasi. North Point juga ada. North Point itu ya Hongkong kotane andinge Causeway no kejauhan kita kalau mau ngevlog ke sana. Kejauhan, pokoknya di Hongkong, di Junman jane enak tapi kan ada. Terus ngono aja lali di like, komen, subscribe ya guys. Ya.